sik ya nok ya. Yo. Sugeng dalu berkah dalem. Iki awak dhewe wis kelakon sowan. Sowan ngendi iki, Mak? Iki sowan nono SMK Pangudi Luhur Muntilan. Magelang, Jawa Tengah. Yo. Le menyang wis ket sore ya, Mak. Banjur acarane opo iki, Mak? Gelar wayang kaya ngene iki. Sing jenenge gelar wayang iki acarane ya mesti wayangan. Oh iya, kuwi ya bener ning dudu sing kuwi. Heeh. Ki karo tak wacake sejarahe. Ngopo kowe ngerti, Mak? Weh. Lah aku ki ya ngerti ya padake. Ki ahli sejarah ya. Tenan, bodhakku ning ngisor. Yo, yo kayak ndang di jlentrek sejarahe kaya ngapa? Heeh, ki alon-alon karo. Sejarahnya berawal dari dirintisnya Ambat School RC Quake School
di Muntilan oleh Bruder sapa iki Mas? Oleh Bruder Diyong dan RFB Setiadi Setyo Raharjono pada tanggal 1 Juli 1930. Apa kowe wis lahir, Pak? Wis. Kepiye to aku ki reinkarnasi capung. Banjur ana pada pemerintahan RI jadilah Sekolah Teknik Kanisius 1 jurusan mesin dan Sekolah Teknik Kanisius 2 bagian bangunan gedung. Yo, barulah pada tanggal 1 Januari 1972 kedua sekolah SD tersebut diserah terimakan penyelenggaraannya pada Yayasan Pangudiluhur. Dengan demikian menjadi SD Pangudiluhur 1 dan SD Pangudiluhur 2. Yo, banjur apa iki? Mas iki kira-kira aruran apa aturan, Mas? Nah, aturan baru dihapuskannya ST. Kemudian sejak tahun ajaran 1976 menerima siswa kelas 1 STM Pangudi Luhur. Yo. Sok bajuri babak baru segera dimulai tanggal 24 April 1979 dengan direncanakan proyek pembangunan dan pengembangan STM Pangudi Luhur yang disponsori oleh Miserior di waduh lagi ilatu Jawa ki Aekchen. Wah, meng dingek aku ngene iki. Diece iki aku. Miserior di Hus. Urung rampung le omongan wah. Jerman Barat tegese wis maksude kuwi yo. Sehingga pada tanggal 2 Maret 1982 proyek tersebut dapat diresmikan penggunaannya dengan tergabungnya SMK Pangudi Luhur Muntilan dengan program kerjasama Indonesia Jerman Institute utawa IGI di bawah IGI Center dalam bidang desain furnitur dan produksi. PIKA atau PIKA Semarang pada tahun 2003 untuk mengembangkan dan meningkatkan kualitas pendidikan serta pelatihan industri di daerah guna memberikan kesempatan pada kelompok masyarakat miskin serta mendukung kemajuan industri lokal. Yo, sahabat juri sono po urama isih sono. SMK Pangudi Luhur Muntilan menggunakan sistem kontrol SPMI, sistem penjamin mutu internal, dan memiliki 4 program keahlian, yaitu 1 ada teknik furnitur, 2 desain permodelan dan informasi bangunan, 3 teknik otomotif, sing 4 teknik mesin. Yo, banjur iki ono visi dan misine. Yo, apa mak visi dan misine? Visine menghasilkan lulusan yang berkarakter baik, berkompeten, unggul, dan terdepan di tingkat global. Yo, banjur misine opo? Misine A, mendampingi peserta didik dalam menerapkan nilai-nilai karakter baik yang berlandaskan Allah adalah kasih. B, mendampingi peserta didik menguasai kompetensi sesuai bidangnya agar dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan maupun untuk studi lanjut. Yo. C, mendampingi peserta didik untuk berprestasi unggul dan terdepan agar menguasai kompetensi sesuai dengan perkembangan zaman. Yo, isono keri DVD, mengupayakan sarana dan prasarana serta unit produksi sesuai perkembangan zaman. Ngono no, yo mak. Yo karang yo piye yo.
ora pati pinter mak aku ki mak. Nek kono omongan ya sak uni-unine iki ya. Karo kula nuwun mau ya wis mampir. Mampir nanti sore mau mampir wonten daleme Pak Radio Harsono. Ya lemu salin ya ning kono. Heeh. Leku ganti ya ning kono wah jan. Disuguhi macem-macem. Neng kene ya ngono. Dadi ya wis wareg aku saka ngomah macem-macem. Neng daleme Pak Radio macem-macem, neng kene macem-macem wah jan wareg tenan aku ya. Saiki visi misine wis wis diaturke. Saiki mung kari iki bengi iki barang iki ana bintang tamune sapa? Bintang tamune Denok Tatin karo Mbak Elisa. Yo, isih Denok, isih aku rung bosen nyeluk Denok kok. Jane ana sing bosen nyeluk Denok ki ana. Kuwi kakangku Gadang kuwi bosen nyeluk Denok ya. Bosen nyeluk Denok kok terus pedhot karo yange. Lek grantos mentok Kang iki Kang. Golek ana. Aku wis ngerti kok aku ki sejarah-sejarahmu ki ngerti kok aku kok. Ayo nek ora kowe sapa meneh. Ha iki karo diselingi karo seneng-seneng ben awake dhewe ya diwangi karo Denok Tatin karo Mbak Elisa barang. Yo. Dijumenengake. Ya iya ya masa ora. Mbak Elisa, Mbak Tatin katuran jumeneng disepoti. Heeh to, Nok, sepoti no. Sepote manut kanca-kanca monggo sepote. Sugeng dalu. Nggih, Sugeng Riyadi. Nggih, Sugeng Riyadi. Salim riyin, Mas. Lepat nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Kathah lepate nyuwun pangapunten. Mak Cangik Yulimbo luar biasa dirgahayu untuk SMK PL yang ke-50. Usia yang tidak sedikit nek cara wong ki wis setengah tua. Heeh, setengah abad. Setengah abad. Dadi ya wis lumayan. Nek kowe piro Mbak umurmu? Aku meh kepala Telung papat. abad kuwi, Mas. Maksud lo, iki bar maaf-maafan lho Mas Gading. Ya justru bar maaf-maafan kosong-kosong diseni meneh no. Oh, diseni meneh dosa meneh. Kan iki demite wis do metu. Kok demit? Lah iya to, dadi saatnya kita saling mengejek lagi. Oh, lagi wae lho, lagi pirang detik lho le salaman. Aja ngono iki ning sekolah apik lho. Ada Bruder, ada Romo yang hadir. Dadi awak dhewe ya omongane sing apik, Mbak. Selain itu juga dari warga sekitar juga merapat. Merapat. Luar biasa SMK PL iki kira-kira ngerti ra iki sekolah apa Mbak? Aku wis tau rene soalé. Kowe mau wis jalan-jalan ning sekolah ae durung? Aku meng nanggon transit ngono, meng mangan tok juk dene. Ayo. Wah, ya butuh. Butuh ora. Sing digoleki panganan kok Mbak Tanti. Lah ya nek makanan adalah energi, nek awake dhewe ora maem kok energi kita bagaimana? Ora. Terus maem dereng Mas Gading sampun dahar dereng. Sampun. Sampun menapa? Sampun maem. Maem kalih napa maksude? Kalih tahu. Oh, tahu. Ya, ora apa-apa sepenting maem. Mengucapkan dulu selamat ulang tahun buat SMK Pangudi Luhur Muntilan yang ke-50. Semoga menghasilkan lulusan yang unggul, berprestasi dan juga berkarakter. Amin. Ya. Amin. Pokoknya nek saka alumnus SMK Pangudi Luhur cetha kabeh duwe karakter sing apik, Mbak. Dadi do diajari piye carane peduli satu sama lain. Dadi kabeh iki berkarakter ora kok. Sing penting teko sinau metu wis.
Ora ning ya piye carane ngerti antara siji karo sijine ewang-ewangan ngono kuwi. Ane kene sinau macem-macem Mbak kaya teknik kuwi ana iso tek bangunan, mesin, barang kuwi, ngelas ngono kuwi. Sesuk piye carane gawe las dinggo cutik untu pamane ngono kuwi sebuah inisiatif. Lah cutik untu. Ayo to. Maksudnya Dadi nek piye carane ade untune iki pas bolong ngono kuwi piye ben ra bolong ngono ki iso menciptakan dhewe saka jenenge cutik untu dilas dhewe mbok menawa kuwi. Sesuk di masa depan namanya teknologi akan ya ora. Oh berarti ngono ki ya. Mas Gading arep menciptakan apa kira-kira Mas Aku Gading? apa? Heeh. Umpamane iki menciptakan cutik untu, lah kowe menciptakan apa? Ngelas gapit wayang men. Nah, Atos. Nah, luwih atos saka suaramu ngono ya. Kok suaraku. aja remel, walaupun ini kebanyak ya iso ngelas, iso ngurusi mesin, iso ngurusi ya ngerti bangunan, ngerti apa-apa jenenge mebel apa macam-macam. Tapi anak-anak kene iki ora ninggalke budaya, Mbak. Leres mau nyatane sadurunge wayang lekas yo anu pementasane warna-warna ana tari, ana mengko yo arep ana mbak-mbak dan mas-mas sing arep maju rene gamelan to nembang kandhane dan juga aku yo bingung kok yo tukang las kok iso gamel barang kuwi lho. Kok iso ya Sebuah jenenge wae luar apa-apa biasa. iso ya luar biasa. Iki kudu diapresiasi. Muga-muga dengan ulang tahun yang ke-50 ini semakin banyak yang mau masuk ke SMKPL untuk belajar ora mung sinau babakan apa jenenge apa? Mesin. Heeh, mesin apa las tapi yo budi pekerti. Sinau yo budaya. Budaya ya nyatane ya murid-muridé iso budaya. Apik. Apik. Ya, nah iki sebelum kita ini kita mbok menawa saged tanpa mengurangi rasa hormat Bruder Totok mbok menawi saged minggah pepanggungan. Nggih, mangenika saged menyapa Bruder mengke kalian yang nonton streaming napa alumnus yang hadir menika. Nggih. Kalah loh dhewe yang dari seni itu ini mereka yang dari teknik malah bisa melampaui kita. Lah dhewe nek kon nyekel apa? Las ra iso. Kon nyekel Kon kayu. sekrong ra iso. Nyekel kayu isone meng meceli. Ra iso Mas Gading iso. Napa? Dandan motor apa-apa. Nek le bongkar saged. Bongkar saged. Menake ra. Ora iso. Nggih, Mbak Bile wonten pamundutan Pamundutan. lagu menapa Mas Gading? Niki wae enten apa iki mau? Oh. Sugeng dalu Mas nyuwun tembang Kadung Tresna saking Yusuf Jepang. Ingkang Dari nembang Jepang. sinten? Derek mawon kepareng sampun transfer 200.000. Wah, Oh, terima nggih. kasih. 200.000 nggih. Ada lagi. Ada lagi? Dibaca-baca dulu. Telas niku. Oh niku mawon. Nggih, namung niku. Nggih. Untuk pembukaan Kadung Tresna ajeng sinten sindene napa ajeng kula kalih Mbak Tatin derek Mas Gading mau gimana? Nggih pembukaan Mbak Elisa kali Mbak Tatin. Oh iya, oke siap. Nggih. Pakai bawa apa lajengan Ngagem saja. bawa, ngagem bawa. Iya. Rina wangi dadi ati tanpa dar tanpa nendra. Pas banget untuk siswa-siswi SMKI sini kan orang-orang yang jatuh cinta, Nggih, nggih. anyar-anyarane seneng. Kadung tresna ya. Ora dibalesi ngono kuwi sewengi engko ora madang sedina. Emosi. Pikirane tekan dindi. Nah, aku ya tetep madang lho ya. Kok tenane. Mas Gading kan wis melampaui hal kuwi to, wis Pun, gede. pun. Nek biyen ya tetep ra dibalesi. Cita-cita piye to SMK. iki? Ayo ping piro? Ayo. Mungkah banget Mbak, saya itu lali kabeh. Selali ya. Sapa-sapa selali. Kayung yon marang selirane tansah ku
mawange netra Mas Gading iso iki. Iya Mas Gading yo. Aku ngerti nek iso. Jero ati kadung tresno Ya ora klepek-klepek wedoke nek dingene iki. Ayo meneh. Moh. Lagi dong. Satu saya gua aku neng oh. Iya wis PN. Ora de ras ah. Tak kira terus harus digondeli ya. Ya yo iki wis ora iki wis lomo kok ya. Ya iku. Nek biyen ngono. Ayo Mas Gading dua baris satu lagi. Tahan ngendi iki mau? Tan liyo. Tan Oh ya tan liya amung amung sliramu. tenane Mas. Seliramu ya aku yang merasa seliramu. Satemah Oh, terus? satemah loro as moro. Jas. Ayo Mbak Tati. Lamat wus katon tejane endo berangkatan mancarang aduh wiragyane sinawantan Yen kesenut timbul tato nyoto jenmi kontrak ati nadyan bebasane kalingan gedang salamar rimas ayos kancakan rasa sensaming bacaane sarwa asri jrobrang denku tansah kuwon
niki mlebet meleh lho niki. Kenapa? Request tembang hidup ini adalah kesempatan yang nembang Mbak Elisa dan Mbak Ika. Saking cinta. Dari PKWL Klasik Banjarmasin Wih, sudah transfer Banjarmasin. 200.000. Matur nuwun PKWL Klasik Banjarmasin. Wah, kurang adoh engko mau Jepang Banjarmasin engko ngenteni sing Skomat. Sik niki bar iki Singapura. Oh, ha iki Singapura. Ana meneh. Dari Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura. Nyawer 500.000 nyuwun tembang 1 gelo 2 kembang rawe Agnes Gedruk. Wah. Nggih. Agnes Gedruk. Khusus Gedruk Mbak Agnes. Nggih, Siap-siap, khusus Nes. Gedruk. Apalagi? Sampun. Sampun? Sampun Ya, sementara oke. sudah. Berarti hidup ini adalah kesempatan ya kita Nggih. persembahkan spesial untuk romo-romo yang hadir juga. Nggih, Ya, kami Mbak Mbak Ika Ika. Sehesti monggo. Iya. Lenggo sik ono. Iya. Ayo Mbak Yu, yo Mbak Yu, yo. Monggo sepote kanca-kanca. Nggih, monggo spote. Dor. Selamat malam Mbak Ika. Selamat malam. Menyapa Nggih, dulu Mas sugeng Gading dalu. dan Sugeng dalu Para Mas rawuh. Gading. Sugeng dalu Mbak Ika. Ugi sugeng dalu sedaya ingkang rawuh ing dalu menika. Nggih. Apa ucapan untuk apa SMK PL yang ke-50 tahun mendoakan ucapan. apa? Untuk alumnus apa dinggo siswa-siswa? Ayo sempurna. Jangan mengganggu dulu Pak Parjo. Doanya untuk kedepannya semoga yang terbaik dari yang lebih baik. Oh, yang terbaik dari yang lebih baik. Dari Anaknya yang Mbak, lebih baik ke yang terbaik. yang piye-piye baleni. Kepiye? Sing bener mau piye? Sing bener kepiye? Dari yang baik menjadi yang lebih baik. gitu. Dari Wale yang kok? baik Wale. Oh, wale. menjadi yang lebih baik. Nah. Ya. Nah, putrane juga SMK ya, Mbak? Iya. Piye rasane memulang apa duwe putra anak apa seusia SMK ngono rasane piye? Rasane ya campur-campur dak diduk der. Sing marake dak diduk apa? Sing mencemaskan orang tua nek misale anaknya SMK ki apa biasane? Apa ya? Ayo. Dengan Yang-jangan mesti. ora. Apa? Perkembangan zaman sekarang yang seperti ini pastinya kita lebih apa ya, lebih Was-was ya, was-was harus. diri ya. Ya, kudu mengawasi. Kudu mengawasi secara intens, harus dikontrol terus supaya nggak salah jalan, nggak salah pergaulan gitu. Oh iya, wis kudu kaya ngono kuwi. Kalau enggak dipantau, mung diserahke gurune, gurune kon mikirke murid cacah 40 ya ra iso, jeblok. Dibantu sama wali murid harus ya. Wali Betul. murid wajib. Nggih, menika Wajib. indah apa kok indah rencanamu? Apa mau? Apa mau? Apa mau judulnya? Apa mau? Oh, hidup ini adalah Hidup ini kesempatan. Jadi masalah kesempatan. Awar nyanyi indah rencanamu Tuhan. Oke, Ini siap. request dari Yanti Mas Gading. Saking PKWL PKWL Banjar. Di mau? Banjarmasin. Banjarmasin ya? Nggih. Oke. Tenan ora? Tenan. Kon Jangan ngirimi apa piye dikleru. WA-ne? Ora. Maaf saya membaca ya. Boleh, boleh. Apa-apa membaca? Boleh. Jembatan Ini ilmu Lah membaca. iya, ini Apa? Betul. Apa le? Membaca Apa? adalah Apa mau? jembatan Ilmu. ilmu. Iya, aku ora tau maca. apa ya, iso ngerti beri- Carilah ilmu sampai ke Apa? carilah ilmu sampai ke Sampai ke enggak tahu. sampai ke negeri Cina. Ini sambungannya kuwi kuwi. Oh. Ya indah rencana. Alah, Hidup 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 adalah ini adalah kesempatan. kesempatan. Sekarang yo apa namanya awal mula bar poso Nah, nggih. 30 dino kuwi lho. Iya ya. Jadi kita Poso. tuh pemanasan untuk pentas ini mesti Betul. ting pececer itu. Otak ya kan ya. Monggo kanca-kanca.
adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ya, karena yo mencoba kembali iki yo angel tenan. Oh, arep mubang sebelah ngendi yo golek-golek bareng nggih. Mboten napa-napa nggih, semoga menjadi apa ya, renoning penggalih yang request gitu nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten karena lama nggak dibuka. Ora apa-apa. Sing penting sudah diaturkan. Menika ditambahi ya tambalane ya. Dikasih tambalan biar semakin apa rancak gitu ya. Lagunya memanik ya Mas ya. Ya didangdut ya Mas. Baik Suhesti, Elisa.
lagi pemanasan loh Mas Lah, Heru iya. wis ngajak ngene-ngene. Langsung menggeh. Makasih ya Mas Heru. Nggih. Luar biasa makasih Mbak Ika Suhesti. Nggih, Mas Heru iki senenge sing banter-banter kok. Senenge sing cepet-cepet. Lah yo to, menggeh. Nggih, menika sampun Mas Nggih, Gading monggo sampun. Purwasesa selanjutnya. Menika tes enten gelo kalih kembang rawe. Berarti gelone mengko. Timuk. Gelone kuwi kembang rawe ini Mbak Agnes. Yo, sopo sik? Sopo sik ya? Nek saka kene iki cimuk sik jare. Ya muk yo ngono kuwi jare pisan. Nek do ngefans berat karo Mbak Cimuk iki. Iya. Apa meneh sing ngedram kae, heeh. Sing ngedram kae senengane idolane sing ngedram. Yo. Berarti iki yo, Mbak Cimuk iki. Kali Mbak Eda. Kaya. Sugeng dalu. Nggih. Mas Sugeng Tinggal dalu. Mas. Nggih, sudah lama tidak berjumpa. Itu seperti kita. Kita gimana? Ya, kamu limbo. Oh iya. Oh iya, oh pas. Limbo Kok ya pas lho, Mas, ya. Nggih. Niku nganu po, nggen moto dipasangi softtek apa jenenge? Kok soft? Apa jenenge? Softland. Softland. Kok soft? Aku ra bayangin. Katene ra weruh ya nek dipasang kuwi mau. Ora ketok sih, Mas. Napa? Ora ketok sih aku ki nek ora nganggo Oh, soft. nek ora nganggo soft Soft kuwi mau, kan? ora ketok. Nggih. Ndak burem. Nggih. Dalu. Dadi biru kaya wong luar negeri. Wah, kayak mata kucing ya, Mbak. Nggih. Minangkani pamundutan nggih, Mbak. Nggih, saking Saking Mbak Linda Mbak Linda Singapura. Singapura. Nggih, gelo. Wih kok rapal, Mbak? Sinden dadakan iki, Mas. Ora masalah soalnya, nggih. Mas. Heeh. Ora apa-apa. Langsung mawon nggih, Mas. Mas Gad. Wo, nggih, kedap Mbak HP riyen. Ono apane iki? Wo, ono tambahan iki. Ada tambahan. Mas, request. sudah saya transfer 400.000. Alhamdulillah. Request lagu Semoga Nyawiji dinyanyikan Mas Gading, matur suwun. Semoga nyawiji. Waduh, Bisa. lali aku. Buka tag. Wis mengke gampil niki. Sekarang Gampang. gelo dulu ya. Nggih, gelo riyen Oke. Kak nika. Langsung mawon nggih. Nggih, langsung Nggak mboten usah pakai napa-napa. bawa ya. Nggih. Nggih, Mbak Cimu. Nggih. Jogete nganut kono lho ya. Oh, kok manut aku? Lah iya wong kono sing gedhe kok. Waduh. Alah. Nyenenge kae jan- lho, sik tukang drama kae. Iya, makane. Iya. Sini, sebelah sini, Mbak Oh, Cimu. iya. Kene ya. Iya. Halo, Ketok to Mas. saya. Ketok to? Ketok. Kok kodok enjukan? Jan ngono kuwi kok. Mangga, Nggih, Cak. monggo.
Iki kanca-kanca karang suwe ora pentas terus dadi kleru. Tekan ngendi-ngendi. Iya. Pamundutan meneh Pak. Heeh isih ana kembang rawe. Ana semoga nyawiji barang mau kae. Iya. Diaturke sing ngene ya sing kembang rawe sik. Kuwi mengko nyawiji kuwi gara-gara ya iso. Oh, kok sik kon buka WA meneh iki? Kedap. Nah iki. Sugeng dalu nyuwun gending kopi wengi. Waduh, napa ning kopi wengi? Mangke kula TF 200.000 nyuwun nomor rekeningipun. Wonten deskripsi. Nggih, sampun kula transfer 200.000 nyuwun gending kopi wengi. Kula saking Pangkalan Banteng, Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah. Nggih. Kopi wengi iki. Nika lagu anyar Mas Gade. Oh, lagu anyar. Dari Pak Minto. Nika nggih. kopi wengi. Nek dereng sakit nggih mengke dilintu sanese. Nggih, digantos kopi Kopi lambada. kapal api mengke mbok pilih wonten mengke bar gara-gara metu. Nggih. Kok menawi? Nggih, sak menika kembang rawe. Digedruke wong tulisane Agnes gedruk. Nggih. Seneng dan. Nggih. Monggo Mbak Agnes. Dikancani napa mboten? Wah, nggih kancane Mbak Orisa. Berarti tambah Mbak Tatin. Ya, nggih. Piye Beres. Agnes, piye Agnes? Mau ditambah sama siapa? Oh, sendiri ya, permintaan dari penonton sendiri nggih? Oh, sendiri. Mbak Agnes sendiri dulu, nanti biar Mbak Oriza nanti yang lagu berikutnya. Kaya wong bingung. Nggih, sugeng dalu Mbak Agnes. Nggih, sugeng dalu. dalu. Mbak Limbo, Mak Cange. Nggih. Mas Sudah Gade. lama tidak jumpa. Nggih. Kok ora ujung karo aku? Lain waktu. Piye to iki? Tak sungkem aku. Rasa. Oh ndak. Ra apa-apa, ra sida. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kagem SMK Pangudi Luhur. Semoga semakin unggul berprestasi. Amin. Semakin mencetak generasi yang kreatif, inovatif. Amin. Pokoknya menyala, Menyala. SMK PL. Nggih. Sing ngendang arep cium dengkul jare. Oh, lagi loro sing ngendang itu. Ora fit, baru tiba jare. Makanya kok ket mau lemes ngono lho. Ah, nggih. Napa niki? Kembang rawe. Aku dewe tenan. Wih, Aku lah, pengen Kak. sama Mbak Tatin lho padahal. Aku pengen. Gedrung kan niku nggih. Ayo toh. Oh, iki lho. Ayo Tin. Permintaan dari penonton terbanyak kamu sendiri dulu. Enggak, ini loh udah diayotin. Enggak, itu kan Mas Agus Koclok. Kita padahal aku kes ora kuat ngedruk lho. Ora kuat gedrung. Alah tetep apik, tetep Ah, apik. sebabnya apa ora kuat barang iki? Wis tuwa. Ya kayak delang-delang ya. Yo. Alan-alan ya. Nggih. Ayo. Siwalan kaci, siwalan kaci, siwalan kaci koko belok. Ame-ame belalang kupu-kupu, siang nang
matur nuwun. Matur sembah nuwun. Padha Ya bae. jenenge iki yo kan kita nggak minta, beliaunya yang minta nomor rekening ya kita kasih ngono lho. Nggih. Saru jane yo. Iki arep dikirimi rekeningku jare iki. Ya ora Oh, apa-apa, lah iya. yang penting ngirim. Nggih. Yo. Nggih menika dikirim dulu untuk bruder-bruder ya. Nggih. Tadi yang dari Lampung menika minta Pedang kuning. pedang kuning. Pedang kuning. Terus ini dari Klaten bruder minta gubuk Gubuk asmara. asmara. Ya. Nggih. Yo dikancani sinden yo. Nggih. Ayo sapa Mbak Orisa? Mbak Orisa Orisa belum niki. main. Iya Mas Mbak Orisa Orisa dulu dulu. maju. Monggo. Tak dibawani ya, gentenan-gentenan ya. Nggih, bawah. Ayo kai. Yes, selamat malam Mbak Oriza. Selamat malam Mbak Enisa, Mbak Tati. Selamat malam. Sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Maaf lahir batin ya Tip. Sami-sami nggih, Mbak. Kok tip ki sapa? Lagi kan parabannya kertip. Jadi SMK itu juga adalah tempat kita bisa eksplorasi paraban. Paraban, ya. Kata-kata paraban itu apa ya? Julukan. Julukan. Julukan untuk teman gitu, antar sebaya. Nah ini waktu SMK julukannya kertip. Tertib nek Agnes. Pak Ijo. Ceplok. Cempluk gitu. Kamu punya nggak paraban? Nek kan duwe paraban ra keren. Aku parabane dari kecil tapi ora Apa? ada. Apa, Mbak? Titot. Oh, tidak. Oh, Mas Gading apa? Apal ya aku kok. Iya. Gak ada yang punya nggak paraban? Gabing. Apa? Apa, Mas? Gabing. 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 Gabing ki Gabeng apa? itu apa? Ya gading. Oh, gading. gading. Parabane. Gue kan sing ngedram kuwi kok. Gabing. Gabing. Gabing Pak Pubing ngono jare. Iya wih, wangun-wangun toh paraban tuh lebih dikenal bahkan kita sampai tua gitu. Kowe sapa? Hah? Elisa sapa? Aku ki mbiyen apa nggak tahu ya. Apa, Mbak? Bici ngono. Bici itu bahasa Inggris. Apa artinya? Elek kuwi ya. Ya, tapi ya dulu namanya paraban sendiri-sendiri gitu. Misalnya namanya apa jenenge? Tup, jadi diundang YouTube mergane Mbak YouTube, ngono kuwi YouTube kayak gitu. Ono dhewe-dhewe. Kowe Tertib iki. nek kertip apa? Sejarahnya karena apa? Kertip karena biyen kan ono kae lho, Mbak, jarek sing ono prodone. Prodo itu apa? Prodo Meling-meling. Oh ya. Meling-meling. Tak kayak gemeling-meling. tapi itu. kan aku ora dandan ngono. Oh, iya. Kayak keringetan tak ngenek-ngenek kayak ki nganu apa? Keluar rontok warnanya. kayak rontok. Nah tak nggo ngene iki. Kabeh neng rai karena aku keringetan tambah Iya. kertip-kertipe kabeh neng raiku. Oh, jadi mergo wajahnya bersinar kertip-kertip. Kertib. Oh, iki kaya iki Hafi doh. Cimu. Cimu. Kenapa kok cimuk mergane apa? Ya. Orang ngerti. Wes Nek- pokoknya nek- mbuh nek lah kayak gitu. cimuk-cimuk. Sejarah iki mbuh. Aku ya nggak tahu kayak gitu. Mas Kezian ki yang duwe paraban ta? Apa? Sing Apa, ngeneki Mbak? Pak Eta. Apa? Biyen almarhum Pak Eta. Apa? Genjik. Ketoke apik dhewe kuwi. Tapi Dari malah dadi semuanya. ladilan kondange. Iya, dadilan kondange. Mas Kezian. Ya dibawani ya genten-genten. Yang gubuk asmara apa? Kodang kuning. Milih. Milih Mbak Oris ya. Gubuk. Oke. Ayo. Ayo. Oh nyingkar-nyingkur. Wiwitane. Iki Nyingkar dobleng nyingkur. kabeh iki. Jangan ngebleng dong. Iya. Nyingkar. Nyingkur. Wiwitane nyingkar
ciri khasnya Mbak Tatin ya Mbak Elisa. Ciri khas tembian ketok saiki. Ket bayaran 75. Saiki ya tapi Angge lelampahan kang Tresno tulus nadyan ora tresno tulus. piye? Terus nah tulus ya entuk. Ya kan gonamu. Ya, ora apa-apa. Apa Mbak? Ora apa-apa, lagur tresno to. Oh. Ora masalah. Tenane, oleh ditresnani sapa wae? Boleh. Allah, Silahkan. Tresno lo. Tresno. lah ya tresno ki Ya, sesuatu. ini kan semuanya juga tresno sama kita semua ya orang. Iya kan? Oh iya. Yang penting ora punjul. Punjul ya entuk karepmu. Punjul sithik. Mangga. Nggih, monggo. Yen liwat aku kelingan gubuk kowe biyen tak golereng ning jaga kabeh tulisan warna tentang kasih sayang
Ben saya regeng ae sing saangkatane Mbak Tatin. Bu Neti karo Bu Wahyu. Cocok. Angkatan apa iki? Loh kan sekolah zaman sekolah itu Iya, kan tapi kan ini setara-setara gitu. kakak loh. kelas. Ya kakak Zaman- kelas tapi masih itu kan satu misalnya kelas 3 sama kelas 1 apa kelas 2. Enggak ketemu. Jauh. Jauh. Oh iya. Maksudnya beliaunya sudah lulus, saya baru masuk. Beliaunya ini koyo adoh banget ora. Monggo Mbak Wahyu, Bu Neti. Seperti ra guys. Ora. Ora satu sepoti. Bu Pras ngene iki. Aku sisan. Bu Pras aku sih. Bu Pras ini gue mengko jare ya. Gong. Ngono jebul. Gongnya dong sih. Mangga. Monggo. Ini ada apa mundutan tadi podang kuning. Podang Kita persembahkan kuning. juga untuk Ketua Yayasan menika Bruder Petrus. Nah, kita hadirkan, kita sajikan podang kuning. Nah, kita tetap di apa bawani ya, Pak? Ini berdua. Hmm. Suara Bawani. ora krungu suarane. Langsung wae kok jane wis bengi. Wih lah. Kok kesusu toh, Bu? Iki Susu men iki. pentasnya jan bengi. Oh lah ngono. Dibawani. Ya. Yo, derek Iya. Mas Gading. Sapa sih? Monggo Bu Neti. Pingsut nek bingung pingsut. Nadyan wujud temong peksi agawe telineng brangta. Ayo Bu Wahyu. Alus manis nengsa Mas Gading. Pripun? Bu Wahyu menika kan guru. Nggih. Nah, aku mau tanya boleh ya? Boleh. Suka dukanya jadi guru mengajar murid itu paling nyebai niku napa Bu Wahyu? paling nyebai. Ya, apa kira-kira? Pakai mikku biar jelas. Kok dicetakake? Ya. Enggak ada yang nyebai. Oh, enggak ada yang Nggak nyebai. ada. Tenane. Ya harus sabar. Jengkel Nggak apa? jengkel nggak apa-apa, tapi tetap harus melayani dengan baik. Wah, Iya dong. Yang paling Nanti nek nyebai terus muridnya ya milih nyebai piye? Oh gitu ya. Iya. Berarti kudu senyum terus ya. Betul. Coba Bu nek ngulang pripun Bu? Anak-anak. Coba Ampun. disepil sedikit aja gitu loh. Disepil cara mengajar gitu. Coba Bu. Hei, sama nang ora. Wah, Medeni Mas. oh, galak berarti. Galak Oh, ya. ngono Guru nek killer pun ya, berarti. Cetok wis ketok ya. Killer Menang ya. ora? Bu. Bukan galak. Tegas. Tegas. Nek muridnya rame terus ngaten pripun Bu? Enggak apa-apa, kita diam. Oh enggak apa-apa. Nggak Gurunya apa-apa. yang diam Kita ya. diam, nunggu. Iya, sabar tenan berarti. Ya. Bu Neti lagi. Kowe lagi Terus, pisan to? Kowe iki pisan gaan. Ora apa-apa tuwa. Ya ora. Sing adil. Arep ono kuwi aja. Wes suwe kan kula Golek isi podang jenar iba bunga hatiku. Jangan makser. Nih. Bukti besti harus bersama-sama. Barang Nyanding bisa dadi sing siji kesusu. Dilarem nendi Mbak Neti ya. Bali. Bali. Ora apa-apa.
Kembali lagi libuan. Iya. Yo. Sudah bawanya sudah. Oke, monggo. Celuk. Yuk. Esok awan ning omah wis ora krasan kaluyuran aku lagi sing sayang
Rapopo, Rapopo. padha karo latihan. Ora masalah. Yo. Nggih, nika setunggal mbaka setunggal dipun pinangkani Mas Nggih. Gading. Mau tes enten napa? Tembang kangen. Alhamdulillah. Ora kaya bakule telo mau. Kok ya piye to? Iku ya nyawere wong ki Ku ya nyawer kowe iki. Ya nyawer Nggih. ya Mas Gading. Nggih. Indis ekonomi lho. Ah, Lah, nggih. kono ekonomi Bu Pras entuk pirang-pirang atus 2.000 lho aku. Ya kan dhewe-dhewe ana Dhewe telu. rezekine wong ki dhewe-dhewe. Lah. 2.000 tak Ora keke- kena nesu-nesu kok. Tak keke Agnes ya gelem ya Nes, ra apa-apa. Oh ngene iki pira-pira alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Siti oke Nggih. disyukuri. Nah, Ya ora wong biasane ngenehi aku akeh kok 2.000 ngono lho. Utang ndi mau? Utang ya. Wis tak tandai ya. Gak aku 50.000. Wong bapake mau 100 kok arep 50 paling ora 200 aku gelem. Kok njuk petong ora. Menika sampun Mas Sama Mas Gading. Gading dawuh lagi apa? Tahu apa lagi? nah niki wau sik nyawiji niki wau Mbak Elisa yang menyanyikan. Oh, nggih. Nggih. Garapane kanca-kanca piye? Pripun garapane? Sampun, Muga nyawiji. nyawiji, muga Nggih, muga nyawiji. nyawiji. Sik. Woi, Itu Ubu. lagune Mbak Lintang sama Mas Gading ya? Oh, Lintang Kahiro. Nggih. Nggih, nggih. Lagune Dereng niku. saged kula. Mas Dereng Gading saged. bisa. Aku lagi pun lali niku. Ya mangke Oh dipun iya gantos. belum. Nggih, Ganti digantos, ya. nggih. Belajar dulu aku. Nggih. Nggih. Tes enten apa mau? Niki lagu penutup dalam limbukan nggih. Nggih. Apabila nggih, mangke penutup. lagu-lagu ingkang dereng dipun pinangkani wonten Goro-goro. Goro-goro. adegan goro-goro Nggih, karena dipun niki pinangani nggih wonten dipun suwun goro-goro mawon. anu nyuwune napa nggih bubare rada gasih. Oh, nggih. Lakone ya ben jangkep Mbak Nggih. Katin. Nggih. Ya, ninggal katesan Mbak Cimu, kita persilahkan. Ya, kita persilakan lagi. Ini ben Kabeh dosa. ora? Hah? Mau Kabeh semuanya apa satu? Malah kita menikmati ya. Wis Cimu wae yo, Cimu yo. Wis Cimuk ger tok. kan. Cimuk tok. Yo, aku sing nendang cimuk yang joget yang menang. Tiru-tiru cimuk. Ayo, yo Cimu, yo Cimu, yo gas Cimu, yo. Aku deleng. Warga laras dengan celeng wedoknya. Loh, nenek Jatilan nang Jogja ono Jatilan celeng lho ya. Rodok tengah kene Mbak Cimuk nah. Ayo Susilo yo. Nah, kene. Susila beraksi. Ayo Sus. Kowe rasa nyanyi ra apa-apa kene. Mek sing nyanyi aku rasa kowe joget ya. Joget. Sebarke Mbak. Aku jember. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggalku. Awas sliramu ra krasa. Aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rino lan wengi. Muga-muga Gusti ngijabani.
Ojo lali bawalengmu. Esok. Kliyor ngono ya. Disusul Agnes dan Oriza. Ayo. Jangan goi. Mana ya golek kene sijine. Yo bawa. Kene sijine. Ya goi. Sibuk tengah. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu apa sliramu ra kosa. Aku kudu Karo sapa kasuwun rino lan wengi muga-muga Gusti sekemananganmu kali bisa kumpul kaya duwe ngene jaranan Ojo lali bawalengmu. Buka mana kertas janji-janjimu. Aku kan sedya satu. Tak henti nganti saelengmu. Ini dia kelas berat dunia. Ada apa itu? Cimung, Agnes, Oriza dan Tatin Titot Elok. dengan bobot kowe urip kowe kok nyanyi dhewe. lo beda karo kelasnya iku. Kok kayak baneng. Kan dipaske dewe-dewe. Agnes yo wangune mau serigala. Oriza kok suntikan. Maune Oriza Suntia di Mas Gading langsung Mas Rai motor, mohon ganti motor. Dewe-dewe. Iya. ya. Nggih menika sampun. Nggih, Ampun nggih, jenenge hiburan pokoknya ana salah lupute njaluk pangapura nyuwun Nggih. agung ing samudra pangaksami. Nggih. Menika ingkang baku menika lakon ingkang saged dipun petik apa aja pesan-pesan dari lakonnya jadi inspirasi buat teman-teman SMK Pangudi Luhur Muntilan. Nggih. Iya. Nggih. Muga-muga saka pagelaran iki iso menginspirasi ya budayane terus kanca-kanca SMK Pangudi Luhur Muntilan bisa semangat anggenipun gayuh impianipun masing-masing menjadi orang sukses semua. Amin. Insyaallah menjang saged pinanggih malih wonten sanes wedal Mas Nggih, Gading. Mbak Tati. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Nggih, Amin. amin. Matur sembah nuwun.